ing tawang ana lintang cahayu. Sikit kae kena kae diperintah kae. Halo, Halo. Nang ndi, Get? ki nang omah ya? Get, Bre, aku ana perlu loh. ya wis ki aku ngono wae. Aku Oh. lagi nganggur juga. Oke, tak tunggu ya. Oke. Tak jak Brono. Duh, bahagia banget ini esok. Ada. Kurang apa lagi dari depan, dari samping, dari mana-mana aku tetap tampan. Lagi bobo, bangun bobo, mau bagaimana juga tetap tampan. Emang Bro, main temen gue ya. Semera bro, gagah gue lah. Biasa bae. Stak dire iki ye. Kene. Ya. Kene. Jekok kene. Ya sik iki sik. Oke, jekok. Priwe, bojomu? Sehat? Dene takon bojoku, Bro. Lah wong bojomu sing paling sangar, Mbok. Wis lah. Oke. Aku ana perlu loh. Arep nyari duit apa? Pira? Motormu selai bandrol, tak tukune iki ya siki. Ora usah ngegas lah. Dadi ana perlu apa jane? Ngene lho, Bro. Aku perlu nggon. Nggo ngrayakna ulang tahun pernikahanku. Duit akeh ket wingi bingung kepriwe guange. Cocote gue ngomong. Biar temenanan apa ora ya? Ya. Aja ngegas. Baperan banget kowe lah. Aku harus nebus kesalahanku. Mbok gelem indah pada waktunya lah. Ora salah maning we. Anda menuju orang yang tepat. Gunaku ya. Ana paket siji, loro, telu. Nek menurutku sih, kowe lebih baik njukut paket siji. Karena paket siji ke spesial. Tapi manten larang, Bro. Tapi neng nggo kowe ya bisa lah. Anak apa bae pakai nomor siji kuwi? Nek masalah panganan ge wis biasa, Bro. Ki sing luar biasa nih ya. Pas kowe lagi mangan, tak seterna lagu Minuan sing judule Ku Pilih Dia. Sing kayak apa sih lagunya? Masa orang ngerti kowe, Bro? Gue jajal anak gitar we gawe ngene ya. Tak main nang ngene. Ah, aku bisa luluhkan hatimu. Aku bisa. Si banget gue. ki ana maning, Bro, sing spesial ge. Apa gue? Filmnya we ngerti film, Bok? Iyalah. Filmnya gue Awas Boyo. Jos banget gue, Bro. Aku seneng karo bojoku kuwi. Jos banget kuwi. Wis, saiki kowe bali siap nanggone masalah duit nomor 5. Oke? Sit. Ki aku kelalen ge, Bro. Ki nang nggonku ki ya, ana tulisane tidak menerima utang. Khawatir. Tapi KP-mu isi nggon sing lawas kan? Ya iya. Oke kowe golek tibae ya, nang pinggir dalan. Sing paling gede, sing paling apik. Terus ya
Siki semandan sepi sih. Wes. Lanjut ya. Oke, Bro. Cek lalen. Oke. Saiki tak catet apa keperluannya, mesti bahagia kayak nggo bojoku. Tak beda bojoku lah. Iki tanggal pira, Mas? Sangat likur. Ana apa sih jane? Berarti besok tanggal pira? 30. Jan, bener-bener Rika ya? Ora kelingan. Ya kelingan. Nek ora kelingan aku anu gendeng berarti. Sekali-kali mandan serius ngapa? Ket mbiyen guyon bae. Aku kudu piye? Gemien kue janji arep membahagiakan aku. Tapi endi buktine? Ngomong apa kowe? Aku ora tau bahagiakan kowe. Buktine endi? Selama iki Sinta rasane sakit. Ane sakit. Ane sakit. Sesakit-sakitnya. Lakoni tresno suci kanthi Sebenernya aku nyesel duwe bojo kayak kowe. ngapusi citra ati iki netes eluhku mele deres neng pipi. Let's go. Saiki priwe karemu? Jal tak rungokna. Oh, kowe saben dina dijak ngomong kayak ngono ya? Wes, lungang anak. Pancen loro nek kelingan tentang masa lalu, bayangan memang tak sepindah kenyataan di hidupku. Kelingan awalnya kita ketemu di sana, berduaan bermesraan, canda dan tawa. Kok dadi kaya ngene ya? Padahal kabeh wis tak persiapna, ku bahagiakna kowe kanggo ngrayakna ulang tahun pernikahan kita. Malah dadi ruwet kaya ngene dene ya. Karo aku lakoni tresna suci kanthi ikhlas tekan mati, ning nyatane ngapusi citra ati iki netes eluhku milih deras neng pipi. Ya Allah, kayak kia temen uripku. Aku kasar temen karo bojoku. Elek-elek kaya ya anu pilihanku. Ninggal lungo tanpa sebab bahkan ora nesu, rodo suwe wes sesasi kowe ra ngabari, aku bingung kudu goleki kowe ning endi. Ya wes lah, mungkin iki pancen dalane ati iki mung iso ngampet lorone, bakal tak kenang jenengmu ning masa laluku, senajan kowe wis jauh ning ati. Kowe mbiyen janji karo aku, lakoni tresna suci kanthi ikhlas tekan mati, neng nyatane ngapusi citra ati iki netes eluhku milih deras neng pipi. Oh, dek, kowe
Pak, tadi kenang apa sih? Kok kayaknya kusi temen ini kena cerita-cerita karo bapak ke? Ya anu ana masalah kok. Gawekna kopi apa, Kang? Ya kena. Aja isin-isin kene cerita karo bapak ke. Ya, jenenge wong rumah tangga iki akeh masalahi. Ya mbok masalah kuwi masalah gede apa masalah cilik. Ya sing cilik aja digedhe-gedhekna, sing gede ya ndang dirampungna. Lah terus aku kudu kepiye, Pak? Sing jenenge wong wadon kuwi ora tau salah. Apa kowe ora sadar karo kelakuanmu? Wong aku wae isin. Kowe iki ya termasuk beruntung oleh bojo kaya kae. Wis rajin, sopan, ya ayu. Lah terus aku kudu kepiye sih, Pak? Kowe siki bali ana. Lakukan apa yang harus kau lakukan. Kang, kopi ini. Ora usah lah, aku arep bali. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki sapa? Anu, ki sikit ya. Ki wis siap kabeh ya. Siapa apa nih? Jereng esuk karo ngrayakna ulang tahun pernikahan. Ki wis tak siapna kabeh. Ada yang terluka, yakinkan dirimu bahwa cinta kita abadi. Memang jalan penuh rintangan, kita tetap bersamamu. Memang cinta kita kan sejati, takkan pudar untuk selamanya. Yuk, Kakang yuk. Yuk, Kakang yuk. Biarlah cinta memiliki tanpa ada yang terluka. Biarlah cinta ku miliki tanpa ada yang terluka. Memang jalan penuh rintangan, kita tetap bersamamu. Memang cinta kita kan sejati, takkan pudar untuk selamanya. Memang jalan penuh rintangan, kita tetap bersama. Memang cinta kita kan sejati, takkan pudar. Mas, kowe ngapa tadi kaya ngene, Mas? Mas Tani. Ojo ninggal ke aku. Aku nyesal wis kasar karo kowe.
bersamamu memang cinta, kita kan sejati, takkan pudar. Untuk selamanya memang jalan penuh rintangan, kita tetap bersama memang cinta, kita kan sejati, takkan pudar. Saksikan terus film-film kami di channel Awas.